sikro polongang tumingal prang campo samyo matali lernadet wileting koto dan nyangkung manguncang nitim benjang sangat cimice latinyo ngedali wuwus om om tukuk wonten dawuh milung dawuh bos pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek nalika semaku njujung ning Datuloyo ning kraton Ngamarta katon sepo sepi sepen. Tumuli aku jujuk ana ing sanggar pelanggatan mergo saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatan kok. Naga Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan. Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti yen Pandhawa wis ana entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna nggone duwe kegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kalih Sinun Prabu Darmakusuma? Wis Prumadi Usana wis tak aturake marang Sinun Prabu Darmakusuma. Lan niating Bragal Boga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sinun Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun. Yo, Raden Werkudara. Malah nalika semono Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arep dituwuh malsono wirang. Mergo aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap, "Kowe cendenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Budi Candala. Mula kowe kudu kotak sirnake saka lumahing bumi kreping langit." Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggalih Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendhak Werkudara maju nang pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gok. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak pola. Pendhak-pendhak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udian panah pabaratan. Ceritane wong-wong sing padha crita do nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing. Mula niatku pengin nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi terbukti ya, Gok. Prang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perange wong ampuh-ampuh. Perangnya wong digdaya-digdaya. Iya. Oh. Kurang digdaya apa Sang Madmasiwara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Kak. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku iki nek tingil-tingil tak slentik kok mesti 20 ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ha iya. Ngono ya. Kandhanana, kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng ngriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok percaya mboten kok perkara mboten percaya ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsu Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho.
Nggo ngopo ngusung sampeyan niku? Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna merga layu, merga saka Raden Werkudara 10 hektar. Wah. Kuwi godho apa? Lho nyata niku kula mboten mboten. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali cengceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijigal karo Tarko lan Sarko. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarko lan Tarko niku. Gletak topange uwal rambut kumring biyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuane kok. Tulung, tulung. Kangka Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok ten niku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat. Goncangkem. Goncangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka gedhek. Kaya wong buka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudin kuku Pancanaka bles. Getihe mancur. Diombe karo Raden Werkudara. Mergo wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal. Sikile sempal. Wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong lho niku crita napa. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gat. Kae kira cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke le crita ki ora. Wes jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu ki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngestina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkune. Sengkune. Kleru e. Patih Sengkune lu maune ngece-ecene kok kaya ora iso mati. Mergo awake keburean lenga minyak angin. Lenga tala, lenga tala. Adal Werkudara pun bingung kok Sengkune ditendang ora apa-apa disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Siluwun Darawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang opo? Medi Cantoko. Medi Cantoko ya? Silet-silet. Karang cah saiki iki nek dinehi basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethake sogok silite. Bles aku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsu Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe. Dies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya kok ora ana sing nanggap. Ha iya. Kala rubagong takon bapa.
kalau karo kagong gugat. Lah iya. Lah kok ampe-ampe kok Ratu dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka mesti Kyai paso pati panah sing wujute pucuke bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakange dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gurune Dies niku mboten tugel gurune ning pedhot. Lah iya. Ana kang biasa menawa kan? Lah iya. Saka buantre Pasopati wut ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Nah, bareng Prabu Karna ndeprok jlek gurune glinding. Mati, mati. Woi pokoke Bratawijaya niku warna-warna. Asline critane apik-apik. Ngaten? Ya mung rada larang. Lah iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gong. Lah iya. Nek sampeyan aja nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa bangke aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putih. Gok, aja ngias karo aku, aja ngempukke banyu ngatoske. Aja ngatoske banyu ngempukke watu. Tontonen bakal kok kalah karo Janaka karo Werkudara. Trimo kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngantos-antos tenan. Ngantos-antos ra pedhoke karo lho. Nggih, ngantos-antos iki. Ayuto kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar oh kepapaknya mungguin ngaloko Satrio lemak lemek midak kapuk ora penting suwo. Kadangi taruno Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, dah Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiling getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke nanging adine sing diajakku ning babaratan. Ora perkara kakang Mas kuwi jiling getih wedi mati. Nanging emane manastan ing Kakang Mas yen nganti kregetan getihe pandhita ingkang kaya kowe bragalpo babu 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 arep opo wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedane ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawing para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa mulo nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadane mono cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka Keduga, kowe bakal matrapi Bidara lan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene marganing patimu Bragalbo. Dasar
Aku wis rasane. Lah iya. Pro le perang, pro. Ratu Gustimu ngleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak canda wae buanting nang lemah. Brus. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil gonrai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ayo. Terus Candra Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ha iya. Sing kedua iki wis ora pati krasa, mula suwe. Ha iya. Mantem dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane maklothak. Sonjeng kelang. Mati genah. Mbok ya wis endem apa ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dilingke. Mbok aku nek ngono kolang kaling kok. Lah iya lah piye Gusti kula atur yenget. Mangga Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula atur yemut. Eling imut-imut Gusti. Kula atur yemut panjenengan nika Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaciya-ciya kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglitani kuwi liar menang ya apa liar menang gen pundi kula tatakon. Ing tiba kanthe Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku? Ya sembuh. Kok nun. Janaka tuangane edian. Ngantem sirahku kok jengkel aku kok. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Berikut sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora ngletak aja tuntang pra begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok, Lung. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Mergo siung, mergo siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju tak cokot bapak wisan mati. Mesti mati, mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima Nekula maju tak cokot mati. Mesti mati, mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati. Puntadewa maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang nyokot ora. Apa-apa karep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Kaya sak kepenake dhewe mikira. Tamane sing mawit nggih ngantos 100 sino. Yo. Thank you.
ini Kang Mas nembi sepisan menika kula rumaos kewirangan ingatasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalbo nggih mawon kula kenging dipun cokot jonggo kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun telas kekiyatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teko mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun kula Pragalbo menika Kakang Mas. Wah, minggir wonten dawuh seminggir inggih kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mongso burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalbo menika amir ngalahke karo adiku Madukara. Wah, Bragalbo nyedau kene uncali tungkak raimu ora pecah aja dundang werku loro. Aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalbo. Wah, sowe para kudoro. Lho, lah kok tak matke saya gedhe, saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara ilang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme cangkem kowe. Sangan paraning bilai ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teko sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar. Mati piye? Wong genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngonten nika. Bunda, nyemelangi nek nesu. Lha aku bilang isih urip iki. Modar ora kowe. Aku mung cecak ijo kono pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Lah, selah.
Sak. Mungsuh Werkudara. Ora entuk papan gunakke siung pengapit. Yo. Kawan beragal bu, sanalika semanten sigro, murko sang Puntadewa ing mengajak parsa meper mubal babaling kanepson, parandene bawane kasih wujud titah semantah, wujuding menungso ing kedunungan ino lali salah apes lawan mati, mundo dateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggaling, soyo panas penggaling sang Puntadewa. Teman jalari mekaring sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Pandra Tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Marayang Wisikan Magulingan Lima Bujleng bujleng iblis lah kok tadi kaya ngene kahananku yang ngemesine kudu bisa meper mubal babaling kanepson nah yang mergosa kopul kal gawene brahmono kalau beragal bongan diwujud kaya ngene adiku loro podo mundur ayo yen kowe arep kepingin nyoba karo Nalindro Ngamarto, aku wis wujud kaya ngene Bragalbo, kowe arep bongo piye legane ngatiku Bragalbo. Mati aku
sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mat. Moko sumo duka. Aku ya weruh. Gedhe banget butane. Hoho. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Wedan. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gak rene kok. Aku ngentut, Bu. Mula kok tarter-tarter. Kok gak dikabehke ora dicincin. Jijiki ora. Isin, isin apa digotong lho, ya. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Darmo kusumo sukmo luhur. Kita nganti kadang-kadang kita Pandhawa catur suwanono ing undarandir bawono suwanono ing arsa ulun. Nanging pagini yo dini jeneng kita orang ngracut marang kamurkan teko isih wujud wujud ing yakso ing kenggung ngaluhur. Ing mengkono apa to sababe kulup wayah ulun. Ya mergo saka nggonku ora nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagul kogelan ing atase Jawata wis paring sabdo paring sasmita yen dina samengko anyaketi marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa. Lha kok dadi negara Ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Puntadewa. Nggir. Mara racuten. Siramen nganggo tirtaning kesabaran, saiki apa nginget lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa ngene bakal ngadepi marang dina kamukswan. Nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal babaling nafsu malah sira kulub Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karma kaning kadang-kadangmu ya kuwi Werku Dara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulub Puntadewa mara diyagi racuten. Moro diyagi racuten kamurkan kita yen to ngantik suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggir Darma Kusuma gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung pindho Tirta Patra ingkang marentul saking kepatran akarya asrep penggaling Sang Puntadewa satemah ical wujuding
Bramantya wujud raseksa bali kaya winyune wujud Nalendra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Wah. Bang Pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanegara saketar om kene dungane engkung ler bubu sing kene panco babatoking ayam wana mrak mangwuhing pagagan Mastunama sidham sekaring bawana langgeng Puntadewa wonten timbalaning adhawuh pukulun ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita sawana ning kayewangan ngundarandir bawana sayekti amung kepengin angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksan inggih pukulun mugi keparung ambabarna dhateng wayah pun Darmakusuma kedah kados pun dilampahi ing kedah kula tindakaken punto sakadang namung sendika ndederek punto wonten timbalan apa ingkang mesti nampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita
lakoni jroning kita mahasing asamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacai ingkang nalika jroning pasumbenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik kuda cacah 100 nalika semono kita ing pribadi ora nitih jroning kreta tumuli kadangmu papat mumbul ngawiyat ilang saka ing paningal sayekti kabeh mau wis pinangka dadi pratandha ulun jarwani yungkir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa sayekti ngertiya kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangertiya sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembodo angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondang kaluka sarta wis pirsti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumraruning jagat amung jeneng para kulub Darma Kusuma jumbuh lawan wujud ing pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ingkang mapan jroning pustaka jamus kelima sada kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ingkang mapan nono ing telenging pustaka jamus kelima sada mula ora jeneng mokal lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa nyatlangening kalangguan aglar aglar pandan moncar tinon lirga konang surum sorotitan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing mugi keparung wami terang pukulun kados menopo lan menopo tersababipun dini paduka paring dawuh mekaten Puntadewa ojo kaget namun sak nyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapanoning pustaka jamus miang jimat lima sada dene kadang kita ing wis menehi kamukten ingkang wis paring derajat pangkat lawan jeneng kita lan kamulyan kelawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Hyang Manun wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sewijining titahing Ubathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka jamus kelima sada kulub. Dangen pun ngakang Arjuna wonten dawuh Bapa Prabu Werkudara piye pirang-pirang taun dene si Adilan pun kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamukswan kudu pisah si Adi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun kakang isih duwe kewajiban ning ora enteng barep kakangku nalika jroning sanggar pelagatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung gone netepi kewajiban
ning barep durung iso ngrampungke kewajiban sing tatak sing tangguh. Wah, kewajibanmu rampung no dhisik. Kowe mesti ketemu adi-adimu ning lawanging kasuwargan. Kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep. Kang layon denya ilang kang manise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani kula pripun bukulun kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten iki sampean prisa piyambak. Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa. Niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Nyatane sak mangke sampun dados satriya, satriya ingkang pepedhingan, satriya satriya ingkang pancen. Nggorekake jagat ning bareng tekan kampung swane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun napaki urip kula? Ismaya, sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah kan para Pandhawa. Ngerti yo? Atmaja kita nala garing Petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasedan Jati mapan ning kasuwargan. Bareng kalawan Pandhawa catur Werkudara Janaka lan kembar nanging tumrap jeneng kita kita ulun jarwani laku kita sak teruse kita bakal manjing ana ing alam boko utawa ing alam mantara nanging kita ora dikeparengake manjing kasuwargan sabab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat wondene lair kita ana ing jagat bisa ora Nedya sarta ora bareng kalawan atmaja kita nanging bareng kalawan kadang kita tuwa ya kuwi Catu Guru ya Cedya Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning Janaluka. Ulun buya bisa ngandharake saiki. Nanging ing wigati ulun wis jarwakake munggo laku kita sak teruse Semar. Ah, matur nuwun, matur. Ah. Ampun susah sinuwun Kang Semar. Aku ora bakal duwe ruang ana ing jagat. Sedulurku papat disiki unta dewa. Saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo Puntadewa. Ah, ampun dinggo muwun. Ampun dinggo nangis. Mengke ndak dikira sampeyan iku nalindra sing ringkih batine, sing tetek, sing tangguh. Lha kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampeyan iku piyayi sing ketrima uripe. Ketrima sugenge ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus kelima sada ngaten mang gedhekke penggali sampeyan mang gedhekke ati sampeyan mboten sah bingung pun to napa-napa niku wonten dilakoni kanthi tuwajuh undhu-undhuane mesti becik sinuwun Ismaya kula wonten jauh mara mundura kene nggih ngestakaken jauh
Werkudara. Tenang kakek kuwi. Arjuna wonten maring adaw. Nekula Sedewa, iki wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa catur lan panakawan papat ulun paringi titiyang ingkang bakalan jurung laku kita marang kasuwargan jati wujute Garuda. Yo. Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dadi titiyan kita manjing ana ing kasuk kasuwargan jati Werkudara. Kono bang sumirat ing Garuda Winantyo iki wonten timbalan bukulun. Kita ingkang usulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titiyaning Pandhawa catur lan panakawan supaya nuduhake laku ingkang prapta ing kasuwargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan panakawan gone ulipun ing alam padhang Moro Gage kantinen wayah ulun manjing oning swarga Nurkastuba Garuda Winantyo niki ngestaken dawuh paduka Hyang Adipulun. Sasat sampun pepes bayu kang tapis kula sampun boten gadahi kekiyatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan punto ulun bakal nuduhake margo supaya kita bisa prapteng sarta pinanggyo kelawan jalmaning titah swantah ingkang bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Moro mlaku mangetan bener aja minggok lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum utawa winastan Sitiwangi. Jumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladining nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sak pucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titahing ngubathara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Kula nyuwun pamit pukulun.
wanci kaya anut kedeping meripat. Kedet sepisan ngancik setunggal dinten kaping kalih, sesasi kaping telu, setahun, rong tahun, telung tahun, ngantos puluhan warso mangabat-abat sang punto dewa ngene pun alampah topo wonten madyaning pucaking gunung Madyakandha ya pesanggrahan Tejo Kinurung. Sekung semedi sang Darma Kusuma. Nadyan jagat wis ganti alam. Wis datan kocap negari Ngastina. Wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta parandhitase meger-meger. Sang Darma Kusuma ngene panampah tapa datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Rikma ingkang wis wujud petak ngalembreh dumugi wonten ing siti. Parandhitase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana. Mulat ingkang rama Sang Hyang Bathara Darma. Datan Wentara nyumurupi kawontenanipun ingkang putra. Sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa. Nginten babar pisan. Aduh Karama pukulun ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan Tejo Kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakandha. Punta sayektine wiwit kita budhal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakandha. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesinglon wujuding sono kelangenan kita punta dewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sono ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula. Punta dewa wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman. Negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinucap maneh nanging samengko oning nuswa Jawa wis ketekan para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Murungkir rungokno dawuh ngulun oning wetan bener ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha nderekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning nuswa Jawa. Marasa anana dedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining panata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira Puntadewa.
Ukulun jimat sesembahan kula. Persasat sampun kadidene telas sing pengajeng-ajeng manah kula. Anggen kula saged wangsul dhateng pangayunanipun Gusti. Pinanggih lan kadang-kadang kula sekawan. Krana pangandika paduka kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan. Ukulun kula nyuwun pamit. Kula badhe ngestu padha dawuh paduka Rama Pukulun Sanghyang Bathara Darma. Kula badhe madosi negari ingkang winastan Projeng Demak Bintoro lan badhe nyuwun tulung dhateng jalma ingkang mapan wonten negari Demak Bintoro. Priyagung priyayi luhuring sami lenggah wonten ing negari Demak Bintoro. Supados saged anyurasa tulisipun pustaka Jamus yang jimat kelima sada Pukulun. Darma Kusuma nalika semanten datan mirus lampahing nalindring ngamarta tilas nalindring ngamarta Sang Prabu Puntadewa nena gantuk sapeng mapan wonten ing negari Demak Bintoro. Nenggih ingkang lenggah madyaning negari Demak Bintoro Prabu Jimbun panembaning Palembang Panata Gama Kalipatula lenggah sinebo sangganing para wali. Nalika semanten nagelar sangganing para wali katingal. Katingal asri lamun dinulu yen dinondro nganti kaya beriberan.
saning-aning naloko kati langit mambang anlepas wulan upamaneko Sumayana sumawur Om Om Nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi pun Sultan Jimbun Diagung Pangaksom Sapsomo para kadang-kadang kula Wali songing sampun kemarin lenggah Madaning pendhapi ing kraton Demak Mugi andadosna ing kawuningan Madaning perembagan menika Tanah sanes kejawi amung anggenipun ngrembag Perkawis sangganipun para pepundhen kula Para wali anggenipun nyoso Inggih menika papan panembah Ingkang wujud masjid ing mapan wonten ing Demak Mugi sak mangke kemarung hamba barono kedah kados pundi rampatan ingkang langkung prayogi samangke kula aturaken dhateng Kanjeng Sunan Bonang ing menika dados pinisepuh ing para wali nuwun sewu Yayi Sultan Jimbun nggih wonten dawuh Kanjeng Sunan menawi saking pamrayogi kula sampun ngantos kula piyambak ingkang katimbalan supados munjuk atur amargi petangan tuwin pemanggih ipun para kadang-kadang wali ingkang sami mapan wonten ing telenging pelataran kedhaton ing Demak mriki kathah ingkang badhe dipun unjukaken kersa paduka Kanjeng Sultan Jimbun ing mekaten monggo kula atri andangu setunggal mboko setunggal menika langkung prayogi amargi tumrap kula masjid menika mboten kula piyambak ingkang badhe ayasa Masjid menika mangke kinarya papan panembahing para kawula, para santri ingkang sampun sami ngrasuk agami pungkasan ingkang mapan wonten ing nusa Jawi menika Kanjeng Sultan Jimbun. Menika langkung prayogi. Krana menawi sak mangke namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedatosanipun Kanjeng Sultan Jimbun nanging pangangkah kula. Panjenenganipun Kanjeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh Ing masjidipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sak mangke para kadang-kadang kula sunasanesipun kantun nenggo pangandika paduka Kanjeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mboko setunggal menggah menapa ingkang dados idheping pemanggih para wali-wali pepundhen kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintoro menika Kanjeng Sunan Amadare cokolodang Pranyoto sas mito gaib Kumalare tadi congko Sopo bae kangang randu Entopi Tutu yakti Marti kengke sang rahayu Yuwono tanis kolo Tan mingerke plating widi Pegat-pegatan nyegat tekaning kutra Thank you.
ana wujuding santri negoring bendemak bintoro ingkang sowan ngabiyantoro mongko tanpa tinimbalan nuwun amit pasang Kalimantabi jeng sultan menawi wonten lepatipun ingkang ngabdi diagung pangaksami mugi dados ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintoro krana sami muningali wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa PP wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintoro nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintoro kula semanggaken dhateng paduka semban kula jeng Sultan Jimbun sumangga ngenipun badhe murba wasisa dhateng titah ingkang wantun tapa PP wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintoro jeng Sultan bumi goncang kanjeng langit kelamplamaton lirkin sanging risang mawe gandrung jeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintoro kula kinten mboten wonten sanget jami namung Yayi jeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang mantun tapa petri kula semanggaken paduka jeng Sunan Kalijaga kita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayo ana tanaga long ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun mangapunten kula mboten pono menapa ing sampun maduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nopreksa panjenengan menika sinten teka busana ingkang paduka agem mboten sami kalian ingkang kula rasuk menawi panjenengan dangu kalian kula kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintoro pun sedhi mestani dhateng kula kula menika pun Kalijaga paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden sinuwun nuwun sewu kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten panjenengan menika kula pun Prabu Puntadewa Gusti Kalijaga nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedhasuan wonten negaring Demak Bintoro wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kalian nalindring Demak Bintoro krana kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa awit kula tasih nggadahi kewajiban kewajibanipun menapa kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada
Pusaka menika namung rupi druwang pethak ingkang tanpa tulis. Mongko kula kadhawan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sak mangke saged tobirat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawaken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungso. Kula kepingin ninggal pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun punten dewa. Menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyurasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat serananipun wonten. Syarat serananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken. Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung miyet sesuci lahir lan batosipun amasuh sarandunging hanggo supados sak mangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon mekaten Sang Kalijaga ingkang ngangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Korowelang pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandhuking ganggo supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandhuking badan inggih kula atus suci anut kapita dosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tenggo wonten ing sak pempengeripun masjid Demak Bintoro menika Sang Puntadewa ngestaken dawuh dereng nate amasuh tata caraning agama pungkasan parandiri Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti
wiwit saka Dlamakan, Pasuryan, Grana, Talingan, liwah suku Urut dan Wasuh dening Sang Puntadewa. Satemah katingal mencorong cahyane, rikma denukel. Katingal cahyane nganti kaya golek kencana. Riwus paripurna. Amasuh mawi banyu suci. Kedaton ing Demak Bintoro. Sigra lolonan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sakpepengkraning Masjid Demak Bintoro. Kagiyat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun. Suci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak. Kaselak nata ing raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada. Sang Prabu, kula aturi mengaaken dhateng penggali panjenengan. Tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yekti wonten ing agami kula sinebut kalimat tohiba. Inggih. Wontene sulaosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Kula aturi nirakaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iye, menika tulisipun Sang Nata. Mergel pangandikaning Sang Darma Kusuma nalika semanten dupi nyurasa tulis telenging pustaka Jamus Kalima Sada. Katingal mesem Sang Puntadewa bombong ing galih bungah ing penggaling Sang Darma Kusuma wus kasembadan anjarwakaken pustaka Jamus Kelima Sada. Nalika semanten dupi wis ngucap mengge menika kalimat thayyibah. Satemah dangu sasaning dangu ngalentreh wonang salira pepes bayu kang tapis. Lon-lonan saya ndungkluk, saya ndungkluk Sang Puntadewa. Netra saya suwe, saya tingkem, saya tingkem. Satemah pet ilang jagate. Moksa Sang Puntadewa.